Hmm. Ates lancip kados kayu gejig ngenen. Oh, kados napa? Kilat e. ngenen niku. Cuma kula dipeseni, nggih pripun? Atos, atos ngaten. Lah kula mboten jawab wae kula mboten kenal. Kula mboten jawab. Masale kula mboten kenal. Mmm. Ngaten kula tinggal menguical. Oh. Turun kula tanglet ngeten ingkang sepuh kang ngene kula kula Pak kula wau semerup tengriko ngeten pripun. Doha. Cati Koe keturunan naga ke gencelo ngaten sing tiyang niku. Panjenengan keturunan Ki ke Ageng Selo cerose ke tiyang niku. Nggih nggih nggih. ngaten. Hmm. Tapi sak derenge pengalaman memang sering mboten iku, enten bola api nggih ndedot, ayam alas tarung badhe kula tubuk nggih mbledos. sapi brek, kula cedeki nggih mbledos ngoten Bah, tanda-tanda kebangkitan spiritual kagem seseorang ngoten niku pripun, Mbah? Niku tanda-tanda iki -tanda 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 -tanda. majudile pribadi. Sampean goleki dhewe merenung, mungkin saged panggih namine guru sing teng jero awak sampean, guru sejati. Dan neng hmm. ngenten iki jenenge musyawarah mumpaka tenya. Nggih, yeah, niki musyawarah, Mbah. Tengkriku niku wau. Ngeten iki kena diakani wong golek pangan. <laughs> Monten lho. Soalnya, jenenge ngaji rasa mboten ngudara rasa ning rasa pribadi lho nggih lek ngaji rasa tiyang kathah nsuwaikan musyawarah mupakat nggih dadi napa ingkang dipun ucapne nopo ingkang dipun pikirne napa ingkang dipun lampahi kedah ditrapne riyen apabila belajar sastra utama memang sulit tenriku sing paling sulit nggih niku soalnya wong Jawa mbiyen enek agama enek e kapitayan dakapatian asline kaputusan Percoyo nek kowe wis ero, lan kowe ge kon percaya napa mboten kapusan. Kados ajaran kapitayan. Panjenengan paham nggih. Lha niku gampil, saket, gampil kok saged dipun gampilaken. Sampeyan semerap berarti niku bukti. Hmm. Lek sampeyan mboten semerap berarti ning wong cerita, ngoten okay. lho. Dadi okay. diceritani hmm. sing waune bukti namine bekas. nyekseni kalo bodoh kalo nyetan sampean terus seringi karo sampean nyawang gambar seringi hmm. Soale soalnya saat nopo nopo kan mereka ulang to hmm. alat teknologi informasi ini ini lo gambar seringi tapi kan senang seringi ini lo foto deh bulan tapi kan bukan bulan nih nggak tahu nyekseni kalo buka tuh bah <laughs> nyekseni kalo <iro> buka <laughs> yuk kang guning ini gus enak politiknya buka hmm. nah enak politiknya nyekseni ini gak kudu terus soalnya dibayar duit hmm. Ini, ini apa? enek rekayasa akal manusia itu mau. Tapi beneran nyeksa ini itu dunia lho, ya? Tidak, ini saya kagum kejujuran. Saya nah, kagum gulai pangan juga tidak perlu, Nugus. Tidak harus tahu ya? Nah, karena dia golek pangan. No. Hakim nyeksa kalau gulai pangan kan tidak ada. Si malah gak oleh omong hmm. sing nyanyi. Misalnya, apa, si kuasa ini sopo. Ini hmm. oh, kan harus dipakai nih. Tidak hmm. boleh berpikir, tidak boleh. Okay. Ini tidak ada. Mbah, niki sak kan banyak yang memprediksi. Oh, bahwa di, ini, itu, bahwa di tahun 2023 niku kan akan mengalami terjadi resesi ekonomi global. dan niku nopo ada hubungannya dengan goro-goro Enten no, soalnya, kalau muncul ngenten niki nih, nih, ngeri, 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 hmm. Okay. enten nopo nopo menganu kulo okay. tapi dengan syarat gini kumpul kulo si mang kuat nih sampai aku tuh menembah mereka ngalah kiamba mata mm -hmm. jalan sing luhur okay, soalnya kulo menungso biasa loh. okay. kulo okay. namun jam lantaran loh. pokoknya wan tenopo nopo kulo limpah nih panjenengan okay. okay. siap tuh ya? siap ini gula ini gue ya nama salah siap siap hmm. Masalahnya kulo pun kulo pari bahasa nih ceritong ya, Raja SEWU RATU SICI ROJO SEWU RATU SICI raja ROJO-ROJO ini ku yang dikuasainya namun bondo dunyong buatan kebeneran hmm. dan RATU TITI SEWESNU RATU ADIL ini ku bakalian jagat TENGKRIKWIN KUWAU yeah. dan jagat ini buatan gunaknya perang buatan gunaknya paten-penaten saja ini. Namung namun sabdo mandi sing darah dipercaya Mangga omongan kula kathah sing percaya dadi ngoten mawon pun. Hmm. Ngenteni wong sing percaya. Soalnya jaman iki jamang kapitayan. kabe tayang. Kabe tayang wong sing percaya. Kepercayaan. Dan iki percaya danten kan Islam, monggo tiyangipun sedo, tresih dipercaya niku. Kuat. Lah kula tresih gechang, tapi dereng dipercaya palakan. Heeh. Hmm. sing gechang kula niku sinten nek mboten nipusin Gusti Allah? Pak kon urip danten sing lakone Gusti Allah. Lha kok wedi napa wong dengerke ajaran nggih pawayangan nggih to, kula gambarke yang Semar. Semar kula waca niku wae. Seneng ra wedi nggih to. Lha kula monggo pelajaran kula sak nduwe Semar. Tengene sanjang wenang kula duwe hak bagian urip niki. Mbah. Geser teng pengalaman panjenengan Mbah. Panjenengan kan ate jrios eh, nggih. Nggih. waktu laku bertemu dengan Nabi kitir dan Niku namung mas manusia ane, petir ini niku lembah Niku namung angen angen tuh mas tapi kan kali halam diwujuti dibuktai nih tapi Iye. kan buat kengen di cercek nih mas Iye. soalnya pribadi kata yang di Deni hmm, nanti Niku kan buat buat kengen padus konco kecapalah hijen gih yeah, laras cuman kan kagem Namun cerita kula kan, panjenengan Niku kan malah nambah wawasan gih wawasan bahkan pelajaran kita sudah yuk, katilu. Iya. Lah, ini ku cerita ini pun berikpun, kan kaya cerita sing sampun. Gih. Sampun Kulau Lampai. Gih. Waktu Kulau tersis tengah lah seriit, lepang petir, ini kan sonten ngantin itu panggih tiang, ingkang buatan gadah, jelamaan, tata sikile kata sejik, katilu ini Tapi, pacak ane dua, ini ku, udeng-udeng ane ditale ireng, lambi ini ngekireng, Tapi jane kuru, tapi mboten keto lho nggih, soal klamben anu ngoten niku. Cuma kula sing amati tiangnya mboten gadah dalamaan. Kados hmm. lancip kados kayu gejig nggoten. Oh, kados napa? Kilat nggoten niku. Cuma kula dipeseni nggih pripun? Ato ngaten. Lah kula nggih jawab wae kula mboten kenal. Kula mboten jawab. Masale kula mboten kenal. Mmm ngoten dan niku kulo tinggal menguical. Terus oh. kulo tanglet niki ang ikan sepuh kang ngene kulo kulo tanglene. Pak kula wau semerup teng riko ngaten pripodoan. Cati. Kowe iki keturunanake Ki Ageng Selo sing tiange niku. Panjenengan keturunan Ki ke Ageng Selo tiange niku. Nggih yeah, nggih. Yeah, yeah. Jatih wis bedhek bae ngaten. Hmm. Tapi sak derenge pengalaman memang sering wonten iku, enten bola api nggih mledho, ayam alas tarung badhe kula tubuk nggih mledhos. Enten sapi brek, klo cedheki nggih ngatan mledhos ngoten niku. Terus yang tenten suket ku, krecek -krecek krecek <coughs> Jadi, ini kretek-kretek, kretek-kretek, mesen-mesen, terikusan nih kau, Gimdudos, nga teniku. Dacek kejadian memang cak deringnya pun nenten, nga teniku. Coba sukani semerep tapi kuloh kan buatan kretos, pokoknya gurunya alam nih ku, Ngalami tapi buatan kretos, kretosnya kan pun dipahamin nga tenikin, nga teniku. Waktu ngelampai malah buatan kretos nopo-nopo. Hmm. Laku lo ngelampai ngantas istilahnya tirakat pinten dinten lawan, buatan disukani semerep, Lah temen repeng nggih niku wae. Mboten wonten wisik petunjuk, oh, wanten, no. napa petunjuk ngeten. Wonten no. Lah niku napa gunane kula crita ngdur rasa niku wae. Heeh. Niku angger jero tarung, dalam pribadi kula piyambak. Okay. Nggih. Dadi tarung antarane jenengan istilah pengin saged mangkrenung ning piyambak mangpadha si piyambak. Hmm. Tiraka, tapi mungkin tidak akan muncul, tapi mungkin tidak muncul. Karena itu namanya mesut rogo atau meresihi diri nyucek ini awal. Nilangi pekara. Oke, oke, oke. Tidak ada siapa-siapa yang perbuatan itu tidak akan muncul. Mungkin tidak akan sulit. Mulanya gampang diucapne tapi hanya di kelampai oh, ini sebaliknya ini aku ke seorang cule lepun kelampai malah buatan kertas lek kanu hikmai nombing kertas gitu mm -hmm. sampai nonton hikmai nombing kertos. berarti memang kedah ngelampai Iya. yeah. untuk pribadi-pribadi masing soalnya yang jawa adalah ini gini ku tengah nopo nyanyian nih kok ilmu iku tinemune kanti laku latihan dikirunya wow Eh, jawa tuh punya ngelapain gitu, buat nyaket ketos. Angel lele, wes. Buat tenang, buat tenang ya mas. Saat jadi buat tenang ya nih bagi. Le angel nukung kerksone mas. Lurus. Soalnya tiang gak penyakit kalau pun matur toh. Oke. Okay. Wedi, lali, nyengkel, gitu. Penyakit itu tiang niku. Dan yang nyengkel niku sama nopo buat samar sama rto like, di sini. Wedi lek dicekel, wedi lek like, dipekoro, wedi lek <laughs> gitu. Oke. <nge -toh. laughs> Buatin kalau di Denny tapi pribadinya pun di kan buatin gak kebebasan. nggih lurus. Lah mongko satu utama kerja kandang langit kemul mego, kerja kebebasan. Kandang langit kembul mego. Kembul mego. Jadi okay. tengjagat nih <tuh>. kalau mau gamblang, ngatain loh. kan mau sakit ngatain nggih buatin sakit no. Gimana? Sudah disiapin angin loh. Bahle katus Eh uh, panjenengan nate ketemu Nabi Kidir nggih, Bang? Nggih niku anu nggih, nggih, modele nggih wonten niku nganggen-ngangen lelampah. Terus padha tiyang nggih Nabi Kidir. Oh piyambake nggih mboten. Mboten ngomong, cuman kula sing kula cemrepi. Tangane niku alus kados sutra, ngoten lho. Mboten kados lumrahe kena disebut manungsa gak nduwe belung wonten menungsa dianu kuwi kan grendel to. Niku empuk ditekem lemes ngoten. Dadi lunyu, lunyu. Nggih. Dik jaman niku kula cocok bingung dhuwit 20 dikaei 20. Lah 20 niku nggih kula kene wongne malih. Dadi kula niku namung gelantakan liwat. Padahal <hid> jenengan nyuwun nggih. Nggih kula butuh dhuwit 20. Damel napa, Bu? Ya muke gadhah kepentingan delalah teng dalan dicegat ya nggih butuh 20 niku, berarti melok nabi tidur niku pas-pasane ngono lho. <laughs> Mulane tenggelku pas butuh, pas enten, enten sing butuh, Nggih ngono kuwi. panjenengan pripun? Lah, lah carane malih niku wau wow, buten kangge. <laughs> carane malih gunane

Tata jeng pripun, mm -hmm. wong, wong koncinnya Gusti negosial lagi tancah kan manembah. Manembah ini maksudnya omong-omongan okay. umum nopo kepentingannya kan ngelampai. Lek ngadepi sembarang-mbarang weti ya, surau-surau rep. Dami lana ini ku, kula belajari tiang Indonesia niku ku naik burun, khususnya wong Jawa, tanya sajanya saat dunia mpeta nopo-nopo. Nopo-nopo ini -nopo kedah digenahkan. Soalnya ngaya sifatnya sering inge wawu. Hmm. Madang ni jagad royaw, madang ni rawat tani nusa walan bungsa, sukur iso nenggeni negara. Soalnya ngata-ngata, soalnya cita-cita Indonesia utawa nopon ikut nama ini, hmm. sing didama pedoman bangsa Indonesia ini kan berguna bagi nusa bangsa dan negara, teman-teman. Dan ini urip mengamung-amungnya kan gak berguna. Okay. omong wis sak dipercaya dianggep gendeng sing bener dianggep salah kan politik wawasan utawi gagasan dinggo niku <tuh> wae lha jengga punten malih lek ngeten watun kuar-kuar ngeten mengke mboten medal anune satra utamane mboten medal tenggane umum omong niki badhe diumum nek kadenge tiyang cemerep tapi nggih <tuh> Kulau pun semerep, Lek, rintangan, guduh, rencana, rubiduh, niku ngebak ijagat pun semerep, menghambat waktu namungannya. Hmm. Jangan-jangan orang-orang kajengnya mawon, hmm. dijaranya mawon pun, toh. Hmm. Kan sepaping atuh, bahkan itu uh... uh, prediksi-prediksi kengkang ngajeng, niku panjenengan, Ghe, buatin asal.

kemadil pun ngomong sapa sing bibite ala ing kono Wahyuning Sireno. Koko kula sing oh. bibite ala mboten wantun. Nek nah, dianu-anu neng tapi lek cah walas ya mbuh mboten Lah panjenengan malese pripun, Mbah? Nah, kula nah, gampil tho nggih. Okay. Wong tiyang batin yen krasa kok memang sing gawe urip sing ngridhoi. Hmm. Wong njak njak jotosan to njak bacokan. ngomong bacokan omongan niku namung dagelan asline. Mulane wong-wong -wo niku tak bacoki wene namung dagel. Kula napa mentolo. Wong kula mateni jengklong ibaraté mboten mentolo. Dijenengan bejo bacok tapi dipun batin nggih. Mboten niku namung dagelan ya. Damel ngentai-ngentai sabda mandhi niku kadenge patos mandi soalnya mandi bahaya, Mas. apa oh, ngoten. Nggih. Soale tiyang ngomong setiap 100 kata mesti enten keplesete satu kata nih mesti enten. Sak titis-titis e tiyang. Berarti nah, jenengan piyambak nggih mboten kersa nggih. Mboten pun. Sabdo panjenengan mandi niku mboten kersa. Mboten mantun. Wong kula jam gua guwa kok sabene. Lah kata-kata. Soale kata, -kata, -kata... kata, -kata... <laughs> sing yang sedo mboten ngerti kula. <laughs> Pokoke nganu kula sedo. Lah kula malih <laughs> mikir, okay. Ma. Okay, okay. aku berarti gak oleh Nggih. Serik, gak oleh nesu, gak oleh pegel ngoten lho. Nggih. Milane teng krikune iku wae. Ya wow. gak ingkang <laughs> laku tirakat niku nggih. Kepengin ngoten niku ya, Mbah. Samdoni mandi. Wis hmm. pengin sektilah. Lah nah, tapi kejujurannya wonten mboten? Lah niku. Abdo mandi kedah dilampahi lho, Mas. Heeh. Dene mboten kan ya laku Abdo mandi wae Nggih, e celawi tetak mangan setriko ngoten nika, kedah lurus.